Jen Allah pinter tenan jen pengiran ini. Raiso dilawan. Kulo nu gadah kitab kata. Kulo nu gadah kitab dokumen dialeknya pengiran bek para kekasih. Nak bek wong kafir kan karuan gak level. Abek kekasih pinter pinteran. Iya pengiran jen pinter tenan. Maksudnya kagum lah. Iya sederhana. Nabi Ibrahim wak Khalilur Rahman badhe kabudut. Jadi Nabi Ibrahim zaman sugeng ngerti nak dekne gelare itu napa? Khalilur Rahman. Khalil itu nak diterjemah iku kekasih pangeran. Nggih. Khalil itu kanca sing wis intim, sangat dekat. Mulane wong Arab nak darani napa nyuwun sewu napa tusuk gigi. Iku bahasa Arabe tahlilus sinni. Apa ning sela-selane napa? Gigi. Jadi khullah maknane sela-sela. Maknane sela-sela iku ning atine Ibrahim maknane mok napa? Allah. Wis khullah wis. Mulane disebut dina kiamat tu la khullatu wala syafa'ah, ora ana napa kekasih. Lah Nabi Ibrahim jenenge Khalilur Rahman banget parke mbek pangeran. Suatu saat malaikat Israel itu datang. Ya Khalilur Rahman, saya diutus Allah yang Khalil Anda, yang kekasih Anda supaya mencabut nyawa Anda. Ngamuk Nabi Ibrahim. Haraita khalilan yusiu khalila, haraita khalilan yumitu khalila. Nabi Ibrahim cara saat ini merajang cara bahasa Indonesia. Wiroh tak Israel, ono kekasih kok mateni pacari, ono kekasih kok mateni sing dikasih. Karpe ku bi, ora keliru, perintahmu keliru, mesti el keliru kau keliru. Dagem Israel sing salah tangkap maksudnya. Oh Israel ratau sekolah, ratau debat. Mungkin malaikat kafir ratau nopo sekolah. Nah, sekolah malah repot. Entah kafir tu saya. Oh Israel kau boh. Gak dilulusno ya. Akhirnya malaikat Israel balik ning langit. Balik sebuti Gusti, kata Ibrahim, hal ra'aita khalilan yumitu khalila, hal ra'aita khalilan yusiu khalila. Jare dawuh Allah, "El kandhani Ibrahim. Hal ra'aita khalilan la yuhibbu ayyal khalila." Kandhani Ibrahim, kowe tumu ana kekasih, ora kepen ketemu sing dikasih. Wah, meriah ke Ibrahim. Iku ya Khalilur Rahman Ibrahim jarene Allah iku ana tah kekasih sing ra siap ketemu sing dikasih. Masyaallah wis mati langsung mati. Jadi Allah itu dalam kitab-kitab dialek. Wis ketok pinter. Lah iku hujjah sing kanggo wong kafir ya ana, hujjahe Allah ngadepi para nabine. Ya ana. Masuk Nabi Musa nanti lunga mlaku-mlaku terus slenden ning wit dicokot semut sitok. Ingaten critane, walhasil Nabi Musa ngalami Nabi Musa napa sinten, tapi rata-rata lama dari Nabi Musa. Ana banjir gitu terus sing soleh sing dolim kena kabeh, ana gempa ya kena kabeh, anggar ana musibah soleh toleh kena kabeh, soleh dolim kena kabeh. Bahasa Arabe Musa soleh be toleh, iki soleh wa be toleh iku bling, soleh be napa? Toleh. Toleh iku bali lan niku napa? Walhasil protes Nabi Musa, seputih itu Gusti. Nak gawe adabku pilah-pilah dong, yang dolim kena, yang soleh tidak kena. Jadi propor, gremang-gremang. Bar gremang keselan selenden yang wit. Walhasil selenden, dia ini dicokot semut sitok, kerangkang ya orang mereka. Ngamuk sa'umah diobong kabe. Diobong kabe aja, Nabi Musa takut di pangeran. Ya Musa hala namlatan wahida. Sing nyopot sitok ya sing dihubung sitok. Jawabin aku, lu jawab toh Gusti. Yo, saya rasa raja, yo ora jawab saya pokoke ngono, pokoke ngono. Jadi dicopot kerangkang sitok. Yo ngabe, jare pangeran, sa mesti niku yo. Ya sitok wae sing nyopot. Sepanjang Allah gak ada sunnah, nak ono musibah kena kabeh. Lah kok sing soleh mati ini dianggap syahid, sing ora soleh dianggap sangit, dianggap dolim. Mana nih ketika nih pangeran buat taku fitnatal la tusiban nalladzina zalamu minkum khosso. Sebenarnya ono fitnah ono coba yuk sing soleh lah nopo kan. Ya contoh gampang ya, misalnya kados nyuwun sewu, kados gempa, kados banjir, kados musibah. Kabeh wali rawani donga supaya musibah iku ilang. Karena ketika ora ana gempa, misalnya ora ana banjir, ana wali donga, Gusti supaya tidak ada banjir, tidak ada musibah.
Masalahe nek ana musibah sing maksiat yo tenang, sing selingkuh yo tenang, sing dandutan purno yo tenang. Artinya kalau ndak ada musibah yo dadi tenange maksiat. Tapi nek ana musibah terus sing Jumatan yo wedi perkara gempa, sing ngaji yo wedi, sing lagi itikaf yo wedi. Tapi kan satu-satu sing maksiat yo wedi, sing taat yo wedi. Lah nek cara ilmu tasawuf gak masalah wedine wong taat dadekno ngerasa apa sih terus balik alaja ilallah wadunnu alla malja aminallahi illa ilah sing wong dole muni waduh-waduh gak nyebut pangeran iki tambah doko pangeran mergo muni waduh-waduh gak nyebut ya Allah sing soleh tambah parek paham ya amun ojo sithik-sithik ku ono solusine kudu ndonga kita ora roh kersane pangeran sampean delok misale ono kurang udan. Wong soleh bayang nudan juga wudhu, masjid piye nek ora ana banyu ora ana kon wudhu. Wong dolim kurang ajar. Banyu digo kolam renang, do katokan cekak ora salat. Banyu digo kolam renang. Piye ge jajan? Iku yo mer banyu. Lah nek malaikat mempertimbangkan iku, tak kei banyu digo ora jelas. Tapi nek ora ana banyu sing soleh ora wudhu tenang. Tapi nek banyu akeh sing dolim yo renang tenang. Terus kowe takon nek, lalu sikap Tuhan gimana gitu? Malah takon. Setengahnya kok takon sikap Tuhan. Ya pokoknya hisab ku somben ning akhirat, agar penggunaane salah di hisab, penggunaane benar. Gak di hisab kok senengane kok merovokasi. Ora ono ngono-ngono. Dan sesuk gak takon. Gusti, kalau hujan kenapa kok di laut juga? Untuk apa hujan jatuh di laut? Repot. Sesuai fungsinya apa Gusti hujan yang jatuh di laut? So akhirnya ilmuwan meneliti, hasil susun di penemuan, tapi piye-piye tetap makso, tetap nopo. Iya rasa ngono, enak asal dijening dunia itu amal soleh itu walase teng akhirat mengane agama iki limangka layar juwoha wal yaumal akhir. Agama itu ukurannya ya wong iman sok beni wono yaumul. Kena ning dunya iku padha. Wong sing duha ra suka ya suka, sing ra tau duha cina-cina suka nggih. Yen wis suka. Wong bedina duha kebodhon yo akeh, sing ra tau duha ra kebodhon. Mun ning dunya cek gak jelas disebut watil kal ayyamu mudawinuha bainan. Asal dicek ning dunya iku undha-undhi sing saleh karo sing zalim napa? Undha-undhi. Lah sampeyan ning akhirat lagi wong saleh iku bertahta tenan. Ketika wong dolim jonin rokok, wong soleh wis pesta widadari macam-macam. Golek model piye wae wong. Ning dunya sing soleh meriang. Milih rawani wedi maksiat, duwe ra duwe macam-macam. Wayah sing halal wedi bojo lara, wong soleh ning dunya lara. Sing halal wedi, sing dosa wedi. Ya halal wayah ben wedi. Maksiat wedi. Ana sing gelem yo elek. Wah, kaya wong saleh ning donya ku loro. Lah wis ben ning akhirat jare widadarine ku pira gendeng? Gak kabare, Bro. Pira? 70. Oh, akeh lho. Wah, akeh banget. Mulane bener Salman Al Farisi. Salman Al Farisi udah di khalifah. Dene dadi gubernur Basra zaman riyen ditakoki. Mbak Salman terus saya jadi ini kan kok buatan syukuran sebenarnya anak ibu swargo syukuran saya kira jelas masa depan lalu aku lalu ngerti saya kira jarang syukuran di Salman Al Farisi sebenarnya aku syukuran dengan ibu swargo tak udah mergo Salman Al Farisi laku-laku diundang ya karima kaum ini wong terhormat siapa ini ini contak kandani indakol tu jannah fa'ana karim wa indakol tu nar fa'ana la'im. Oh, sebenarnya nak aku mlebu swarga lagi undang ya karim. Nabi aku sebenarnya nak mlebu neraka undang ya laim. Harusnya orang Islam tuh kurang akhirat. Aku mlebu swarga berarti karim, orang terhormat. Mlebu neraka berarti laim. Panggilan iku sebenarnya jumnya tunda sik panggilan iku sebenarnya aku mlebu swarga. Nabi saya iki selalu akhirat. Surah roh akhirat lu bi yang berintunya mulia wis meletene ra karo. Surah roh akhirat blas surah roh akhirat. Padahal Nabi nak ngendikan sing diulang-ulang mangka ana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Dadi kudune sampean ora perlu merasa melarat saiki. Melarat tenan nek sembun neraka iku. Yo ora usah ngrasa sugih-sugih tenan ya nek wis wae kok. Mun dunyo bojo sitok kerenge kok ngrasa sugih-sugih apa. Wong
Kamu ayu ya sih, tak menelak gede. Bang, dan swargo. Bojo jare piro? Piro ki? Iku sing Islam biasa kan yo. Lho artine Nabi Sulaiman dikai 70 ora gelem protes mesti. Gusti zaman di dunia saja punya 1000 masa di surga. Lho iya secara Sulaiman dikai 70 jelas gak gelem kan? Masa Gusti ini surga kelas VIP saat di dunia saja punya 1000. Masa di akhirat turun? Eleng-eleng gedawe Salman Al-Farisi indakhalul jannah fa ana karim wa indakhaltun nar fa ana laim. Mangane kula jare ning dunya kula kecelok wong alim mulya lah teng dunya nggih biasa mawon. Mending ben enteni syukuran kula mengko itu. Semanten ngoten. Ya sini dunya syukuran sak kadare, sementing ora usah utang-utang ya tapi syukuran sak kadare misalnya. Resepsi ini rugi ya rapopo syukuran sangat dari. Tapi nak bujurnya ayu rapopo geden kan. Syukuran ben wong roh kabeh. Istri siapa.